Bagong. Kowe arep ngopo, Le? Bagong arep ngopo? Aku ora ngopo-ngopo mung nang kene iki tok kok. Ya wis. Ngegol-goli senengane. Aku ki arep nesu. Ya wis gek nesu. Sik, tak salin. Ya. Wah, nganggo koloran abang iki kostum duel. Oh iya. Training ra tau ganti. Nganti nggon bokong tipis banget. Semrawang bokonge ketok. Apik ta, Tru? Apik jempolmu mlocot ki ora. Nuwun sewu penemban. Nunamit pasang Kalimantan B tinebene ledune dumawahing tawang-tawang. Paripaksa kula majeng wonten ajengipun Semar Badraraya. Lho, iki Bagong iki. Ha iya, kaya ngene Baladewa. Mangsane anggepe. Arep apa kowe? Mendelik mripatmu. Kowe arep apa? Arep mbelani karo bapakmu. Apa Dyang Mbakku wedi karo Bagong? Ayo, arep mbelani cara piye? Ngene, Mbak. Nuwun sewu ya. Sampeyan ki wong tuwa, nek ndek cangkem dijaga. Semelaku nek ditapuki wong ning dalan. Omonganmu iki sapenake dhewe, Mbak. Ora nganggo petungan, ora nganggo pikiran. Awal pertama sampeyan teko wis ngece omahe bapak. Bapak ki wong kere, omahe ya wis pantes kaya ngene iki, mula ya kuwate mung tuku lincah, bayahe semen. Wong ki aja sok ngembe karo wong liya. Kowe sugih iki mbiyen ra diparingi karo Prabu Duryudana. Ha ya. Kowe saiki iso nganggo sandangan sarwa nganggo prada mas ngono kuwi ta? Mergo kowe diparingi karo Ratu Ngastina. Ning kowe kelingan mikir jaman semono, aja sombong. Ning ngelingono karo jaman dok nalika kowe ngrekoso gendong Swatama, kowe mbarang nang prapatan. Kowe ora dikukup karo wong Ngastina, kowe seprene iki dadi kere, Dur. Wus. Jangkar karo aku, jangkar ora kuwat tuwa aku mbakane kowe. Bagong sabar Le. Engko ndak malah ora apik. Wis meneng ra kowe? Tenjang tenan kowe. Bapak apa? Bapak dibelani ora krasa. Wis saiki pikiran sapa sing sayang karo kowe? Hah? Kowe dunake Durna karang kadempel tak gawe sungsang bawana bali. Sing maju ngadepi Durna ming iki putramu David Bagong. Tambah David iki gek kapan? Hah? Ngerti ora? Kuwi anakmu sing gedhe dhuwur kuwi tok ndol-ndolke kuwi men ketap-ketip. Kuwi sing kena kuwi. Mbok diganti matane, matamu ora. Nek aku arep sapa rumasane? Hah? Mikir. Donya iki ora langgeng, Mbak. Donya iki ora selawase langgeng. Sing sugih kala mangsa dadi kere akeh. Sing kere kala mangsa dadi sugih akeh. Sing bodho nek gelem budidaya dadi pinter merga sinau akeh. Sing pinter merga srawung karo wong bodho ilang ilmune dadi wong goblok ya pirang-pirang. Aku dadi lah pendhita penyakit tenan. Wis saiki arep muni piye mau lambemu muni piye? Wus. Aku Brahmana, wis ngerti. Kowe mau muni piye? Gawe karang kadempel sungsang bawana balik. Semar bakal semaur, mergo Semar ki selawase urip ora tau gelut. Ora tau gelut. Meng gelut karo simbok ya, Pak? Sumo ya? Heeh. Aku nek weruh Bagong nek malah guyu dhewe. Cah kok mbuh uteke iki. Utekmu kowe. Otak kok utek ora. Ya sorry ora. Saiki ngene, nek kowe arep gawe sungsang bawana balik kanan karang kadempel. Bagong sing ora sarujuk. Ponokawan Bagong tak tampa. Iya, Ponokawan Bagong tak tampa. Pangestu sampean sampun kula tampi. Lho, aku urung menehi kok. Ala ora urung ya ngono kok. Dikeki ora. Nuwun sewu. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ngatasipun namung sak kula. Kula niku ya ora nggraita napa sing ajeng kula lakoni niki ndara-ndara kula ngudaneni ning lha kok jebul.
Sampeyan kersa rawuh enten Karang Kadempel jumbuh kalih nawala sing kula aturaken wonten ing Randu Gumbala Pringgondani Jangkar Bumi lan Tanjung Anom saengga dinten menika ingkang sampun kajanjekaken wonten ing madyaning nawala ndara-ndara kula sampun sami rawuh wonten ing mriki kula ngaturaken panuwun nggih Den. Kula mboten isa nglintuni napa-napa ngatur panuwun kula ingkang kunjuk kersanipun ndara-ndara kula putra Pandhawa. Malah kejut rasane atiku kek. Nalika aku nampa dawuh timbalaning kakekne Semar, ora dat sabene kakekne Semar kuwi nimbali marang lancur-lancur Pandhawa. Mula tumuli aku kampir marang Pringgondani lan Jangkar Bumi njumbuhake kelawan nawala ingkang wis mbok aturake marang Randu Gumbala Pringgondani lan Jangkar Bumi. Jebul tinemune Kakang Garwaca Kakang Anturja lan Abimanyu padha tinimbalan dening kakekne Semar ngelingi nadyan to dikaya ngapa Antasena Kakang Garwaca Kakang Anturja Abimanyu kuwi tau-tate nampa pangudaning kakekne Semar. Mula apa sing dadi dawuhing kakekne Semar aku ora bakal selak lan sak mengko aku wis wanune Karang Kadempel aku tak nyadong dawuh marang kakekne Nayantaka. Eneng apa kek? Ana perkara apa lan ana wigati sing kepiye keparenga kakek mbabarana marang Antasena. Aku tak ngangolake jangga nilingke Karna Mastuti Sabda Tama pengendikaning kakekne Badranaya. Ya, Kakang Siwa Semar. Mula tak aturi paring dawuh ana wigati apa? Tumuli paring dawuh. Aku nedya midhangetake ingkang Nedela Siwa Semar Badranaya. Semono aku Siwa Semar Murugage paring dawuh. Purwa Madya Usana samendhang aja ngantur ing karempit bakal tak tilingake karnane Anturja. Yen perlu aku bakal mastuti dawuh timbalaning kakekne Semar Badranaya ing Karang Kadempel Siwanayantaka. Sing sepisan kula ngaturaken panuwun sing tanpa pepindhan. Dene lancur-lancur Pandhawa ndara-ndara kula sampun kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Lah ing ngangka kalih napa ta sababe kok nganti ngatasipun namung sak kula kemawon wantun ngrawuhaken boyongi dhateng pepunden-pepunden. Niki merga enten gandeng cenenge kalih lelakon sing kula lakoni. Nalika dinten Anggara kasih kula nglakoni carane Nalindra sare naritis sesemek ron Rajamala bebantal bata sarimbak wigatosipun namung nyadong wenganing dewa. Lah kok mboten kanthi kanyana-nyana wonten madyaning pasumpenan kula nampi rawuhipun Sang Marbudengrat inggih Sang Asih Prana. Maring dawuh kali Semar yen to Semar sakmangke badhe dados jalaran tumedhaking kanugrahan. Badhe dados jalaran tumedhaking kanugrahan. Mongko nalika semanten gregah wungu saking tilem kula niku pungun-pungun. Lah ing atase namung sak kula dadi lantaran tumedhaking kanugrahan. Mongko petanganipun wong tuwa kaya kula niku nek kanugrahane cepak niku pacobane ya bakal nekani. Mangsa kala sok barengi. Mung kari titahe niku kuat napa pacoban menapa mboten. Nek kuat napa pacoban kanugrahan bakal tinampa, ning nek mboten kuat nampa pacoban kanugrahane bakal uncat. Lah terus wigatine kakek ngrawake mboyongi marang para putra-putra. Kula ngerti nek sasmitaning dewa niki mangke badhe sumebar warata mergi enten gandeng cenenge karo kanugrahan. Merga napa, Den? Dewa matedhaken kanugrahan menika mesti wonten titah ingkang sampun pinaringan sasmita kudu nggayuh kanugrahan. Lah, mongko titah enten donya niku werna loro. Eneng sing apik, eneng sing ala. Tur dewa niku mboten banci ndemban siladan. Sing apik diparingi sasmita yen bakal ana kanugrahan sing teka, sing ala ya paringi sasmita yen ana kanugrahan sing bakal tumedhak.
Lah sing becik niku mesti gayuh kanthi srana laku ingkang utama, laku ingkang bener. Lah sing kuwatirke nek sing ala niku nampa sasmitaning dewa nek jagat niki bakal wonten kanugrahan sing tumedhak. Monggo tumindake wong ala niku nggudel bingung nungsang puyang numbuk bentus waton kasembatan sing digayuh. Niku kula sing Semelang. Monggo Semar niki wis tuwa. Anak-anak kula niku gelem nyambut gawe nek dicocok mripate nganggo dhuwit. Nek mboten dienehi amplop bocah-bocah niki kesete ora jamak. Ora tau gelem nglabuhi karo wong tuwa. Mula sewiji-wijining cara kula kudu ngrawuhake para nom-noman Pandhawa supaya njaga kahanan Karang Kadempel jumbuh kalian kewajibaning dewa ingkang kula sangkul. Ngono to, nggih. Yen pancen kaya ngono kersaning kakene Semar Antasena pribadi ora ngemungake sarta ora bakal ngembet marang kahanane Kakang Garukaca, Kakang Antarja lan adhiku Abimanyu merga miturut Antasena. Kakang Garukaca, Kakang Antarja adhiku Abimanyu kuwi duwe penemu dewi-dewi. Yen kakene Semar ndangu kelawan penemune Antasena, aku mathuk, aku rujuk. Tegesipun pripun? Aku sagu njaga katentremaning Karang Kadempel. Aja nganti kakekne Semar samengko ana ingkang rubeda nggone bakal matedhake kenaro lantaran tumedhaking kanugrahan. Matur nuwun, matur nuwun. Ning prasaja mawon lho den niki mboten enten napa-napane. Ora apa-apa kek. Lahir batin aku ngudhokake tenagaku lahir batin kanggo katentremaning kakekne Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Ndara Garukaca pripun? Ya. Ora bakal aku rubu-rubu gedang karo penemune Dimas Antasena. Ning rumangsani yen Gatotkaca kuwi tau tate nampa pangudange Siwa Badranaya. Mula besok kapan nggonku bakal abuh lawan Siwa Semar kejaba mung dina iki. Ora bakal wegah aku nata marang katentremaning Karang Kadempel. Matur sembah nuwun. Ndara Antarja, aku semono uga ora bakal wegah wae. Aku bakal melu karo adhiku Antasena karo adhiku Garukaca gawe tentreming Karang Kadempel mbok menawa ana dom sumurping banyu lan payu-payu ingkang bakal katempuh ing samirana ngiriguda marang Siwana Yantaka ngene bakal matedhake kanugrahan. Matur nuwun. Lha Abimanyu mboten sah kula suwuni priksa mesti kemawon nderek kalian Kang Raka. Semono uga aku bakal melu marang Kakang Mas Antasena Siwa Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Nala Gareng, kowe piye? Putra-putra Pandhawa, lancur-lancur Pandhawa. Kuwi bendaraku sing wajibe aku labuh karo ndara-ndara kuning dina iki. Ndara-ndaraku labuh karo bapakmu. Kowe minangka dadi anakku kowe piye? Nek kira-kira bapakmu iki ana sing ngirigodo ngene bakal dadi lantaran tumedhaing kanugrahan, kowe piye? Duwe apa penemu? Awakku iki lagi anget Pak. Awakku iki lagi ra penak. Mula gandeng sing wis ngrondani utawa sing gawe tentreming Karang Kadempel ki Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu, tak kira wis cukup aku tak ora usah melu-melu. Lah pancen tikus wirok tenan. Petruk piye? Nek aku manut, gandeng aku ki anak tengah, mongko sing anake bapak sing digdaya utawa sing dianggep sentosa dhewe ki aku. Nek kira-kira aku dibutuhke aku siap, Pak. Syukur lah kaya ngono kuwi. Iso njunjung derajate wong tuwa. Bagong piye? Aku anane ming sendika, Pak. Waton wis mateng. Wah, jan Bagong ya. Maksudnya piye ta, Truk? Lah kowe iki mau ngrungokke ora? Ora. Lho. Lah kowe iki melu ngopo? Lah ya nggo genep-genep e. Bapak ki arep dadi lantaran tumedhaking wahyu. Wahyu apa? Ambo, bapak urung paring dawuh. Bapak kuwatir merga sing disasmita entuk wahyu ki mesti karo dewa piranganing piyai loro utawa menungsa loro sing pambegane ala lan becik. Nek sing becik mesti nggayuh wahyu sing apik-apik, nek sing ala mesti penggayuhane wahyu mesti ngawu gawar ngawur. Lah kuwatiring bapak nek mengko terus ngawur ning Karang Kadempel meksa karo bapak supaya menehake wahyu, kuwi sapa sing kudu njaga katentremaning bapak. Ngene wae, apike saiki anu wae Truk, nyewa linmas. Lho. Kok nyewa linmas piye to?
Keamanan ketentreman ki nang tanganing para bapak-bapak sing wis kejibal dadi linmas. Aku ki anake Semar e. Wajibe aku ki dilindungi. Wis Petruk rasa rembugan ro Bagong. Ndak malah saya buyer sirahe bapak. Bocah goblok ora dong ning sok keminter suarane seru ning waton seru ning ora nganggo dipikir. Aku anake sapa? Anakku. Berarti aku nek goblok ki turun kowe. Hus. Bapakmu ki mbiyen aku ki ya sekolah, padha aku ya sekolah. Meng bapak ki sekolahe luwih dhuwur tinimbang aku luwih cendhek. Lah sing tok banggake apa? Lho, madang. Wah. Wis kok, wis ora usah omong. Ora omong ya ora usah ditancep nang kene. Tancep kene kena kon ora omong. Ya wis, ora usah digagas. Lah, terus wonten malih, Ndara. Ana meneh kepiye kae? Enten malih sasmitaning jawata ingkang sampun kula tampi. Enten malih sasmitaning dewa sing kula tampa. Kula niku mung drajating batur. Kula niku mung drajating Panakawan. Nek mestine kula ditimbali ratu niku mempere pancen kudu kaya ngoten. Ora eneng kok Semar kok ngaturi rawuh Nalendra niku kula mboten wantun. Lah terus mongko sabdaning dewa tumedhaking kanugrahan menika mangke menawi Ndara kula sinuwun Kresna sinuwun Baladewa sinuwun Puntadewa pun sami kersa rawuh enten Karang Kadempel niku badhe katandha tumedhaking kanugrahan. Lah niki rak kula bingung to. Nek kula ngaturi rawuh ndara-ndara kula para Nalendra Semar dikira wong batur celandhaan ora ngerti tata krama anggepe apa luwih-luwih sing do ngrasani karo Semar. Semar kae anggepe apa ming gedibal kok ngrawuhke Nalendra ki ora ngilo karo githoke. Bener kawula kuwi. Bagong menengo sik. Kowe menengo sik to Gong ora? Hah? Mula kula ewuh kaya lah niki gandeng niku wong tuwa-tuwa sampeyan. Niku pripun carane supaya sami rawuh enten mriki merga nek sinuwun Ngamarta sinuwun Kresna sinuwun Baladewa mboten kersa rawuh lan mboten ninggal rawuh teng Karang Kadempel. Wahyu niku mboten badhe mandhap wonten ing Janaloka tinampi satunggilipun titah ingkang sampun katarimah gesangipun Ndara. Mulane kawula do geger. Jebulana Priyagung rawuh nala gareng iki rak Begawan Durna lho. Apa ora cetha apa Pak? Kacamataku ora tak agem. Waduh. Mula rada ora cetha. Nggih Begawan Durna Pak. Mburi kae Patih Sengkuni. Kerawan Priyagung. Monggo penjake orang ganter-ganter pitike jago rada tarung kok tamu kok delidir ya terus. Heeh. Penembantuna karo Patih Sengkuni Gong. Penembantuna karo Patih Sengkuni. Wes ketekan virus corona iki. Kok karo piyayi kok omongane kaya ngono. Wis to, ngres ketekan iki wong sing iso disusupi jiwane mesti modar. Mula ngungkuli virus. Aja menek krungu piyaine nesu lho. Ora wedi aku. Ora wedi ning nek duka ndak ora prayoga kedadeane. Penemban wilujeng rawuhipun. Gandak bleguduk suaru gembal. Sumarante hawela. Iya Semar. Slamet tekaku ning Sambikala. Aku ngaturake basaku katur marang kowe ya Semar. Nggih, kula tampi. Dipun sekecaken Meremban. Oh iya wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel dina samekowe iki Semar. Regena Patih Sengkuni katuran karaharjan rawuhipun. Iya. Kakang Semar slamet tekaku. Aku ngaturake basaku katur ya Kakang Semar. Nggih kula tampi. Dipun prayogakaken lenggahipun iya wis ora kurang prayoga. Nyuwun pangapunten gandeng mriki menika namung dusun benten kaliyan negari utawi benten kaliyan kraton. Mila sarwa-sarwi cumpen sarwa-sarwi awon kawontenanipun boten trep menawi kinarya pelengganipun piyayi-piyayi kados panjenengan. Wis ora dadi ngapa? Ora dadi ngapa? Aku wis ngerti ukuran kekuatanmu iki aku wis ngerti.
Kekuwataning Semar minangka dadi Panakawan, kekuwataning Semar minangka dadi batur ki kahanane kaya ngapa aku wis ngerti. Mula ora usah dadak njaluk ngapura. Wis memper nek kowe kuwi ora duwe, wis memper nek kowe kuwi melarat, wis memper nek kowe kuwi sarwa kekurangan, wis pas nek kowe kuwi sekeng. Mula ora usah dadak njaluk ngapura. Aku mapan ning kene iki wis sak lumrahe. Ngetrapke karo awakku. Yen aku mapan ning kraton mestine aku lungguh nganggo wujuding dampar sing dilemeki nganggo babut. Nek ning kene wujude nganggo lincak kaya ngene iki wis sak trepe mergo kowe iki ya wong ora duwe tenan. Sabar lho, Tru. Sabar lho, Gong. Omong apa to? Lho kok iki foto. Wah, kok iki parah tenan, Gong. Aku ora paham. Nek ngerti nek krungu mesti nesu. Muni piye? Kusike. Dumo dirungokke. Walah, headsetku ora tak copot. Wah. Duwe headset anyaran dinggo terus tok tancep kowe apa? Radio cilik. Wo. Kudu HP to. Ora kuat Ora kuat tuku HP kok nganggo headset. Muni ora? Ora ya mengko ngilangi curek. Dijiki kok. Rumangsaku kok. Mboten napa-napa, sak kersa panjenengan. Lah iya kowe kudu ngakoni, kowe kudu ngaku. Lan kowe kudu ndodho marang kahananmu. Nggih. Mula Semar, biyen dek nalika kowe arep tak boyong ning negara Ngastina kowe tak dadekke pamomonge para Kurawa kuwi manuta. Kowe gelem mo. Yen kowe gelem dadi pamomonging para Kurawa jaman semana kowe tak boyong kowe gelem. Kowe ora milih para Pandhawa minangka dadi pepundhenmu. Uripmu ora kaya ngene iki, uripmu ora sarwa sekeng kaya ngene iki. Aku ngerti. Kowe iki saya pucet ki mangan mesti ming maune sedina ping 3 saiki mung sedina pindho ta. Mergo sarwa kekurangan, aku wis paham, aku wis ngerti. Nuwun sewu, mbok ampun ngoten ta, Kakang. Sia-sia ya sia-sia. Nek Semar mangunekke kaya ngoten niku iso sabar. Ning sing teng mburi nika sing nyemlangi. Sampeyan rasa wedi. Kula karo sampeyan nggawa Sata Kurawa 100 cacahe. Apa kira-kira anak-anak Semar niku nek ajeng amu iso ngalahke Kurawa 100? Mboten iso. Ora ana wong menang musuh wong 100 wong 3 menang musuh wong 100 mboten dadi kelampahan. Nggih sampun monggo kula tak rasa omong. Mboten omong. Nggih, pun mboten napa-napa. Lah sakniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Sampeyan rawuh mriki niku karep sampeyan dhewe napa diutus sinuwun Ngastina? Iki ngene Semar. Nek aku duwe perlu dhewe iki jane aku perlu apa to karo kowe? Ora imbange ngono lho. Ing atase aku ki pendhitaning ratu papanku ning kraton kok duwe perlu karo kere iki ya ora pas. Sing jenenge pendhitaning ratu ki nek ana keperluan ya karo pendhitaning ratu, saora-orane karo patih, saora-orane karo tumenggung, mudhuki karo bupati. Lah kok aku butuh karo pamomong ki butuh apa? Nek aku ora diutus dening anak Prabu Duryudana, aku ora bakal tekan kene. Oh nggih, dados rawuh sampeyan dipun utus. Ya, aku diutus dening anak Prabu Ngastina. Lah wigatosipun anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi nyumperna nampa sasmita yen to Jawa to bakal medhake kanugrahan. Monggo ing dadi lantaran tu medhake kanugrahan mau ora kejaba mung kowe Semar. Mula tumuli anak Prabu Ngastina utusan lawan aku. Ndangu lawan aku ditimbali sowan ning negara Ngastina. Ing wigati aku supaya prapta ning Karang Kadempel lan nakokke babakan wahyu kuwi mau. Lah, kan dek wis ngerti apa kang dadi wigati ning Begawan Durna, saiki kowe prasaja karo Begawan Durna. Wahyu mau jenenge apa? Yen pancen wis wujud jenenge lan ana keterangan ing kegumathok, aku njaluk wenehna karo aku, wahyu bakal tak bayang menyang negara Ngastina. Kuwi wigatine. Dene sak banjure nek kowe nuduhake wahyu mau jenenge apa? Slamet uripmu. Dene ora? Oh, nuwun sewu lho Semar. Aku wis diparingi Purbawasisa dening anak Prabu Duryudana. Aku mung duta kok ora mung duta kongkonan, ning duta ngrampungi karya. Dadi nek upama kowe nyelaki sarta kowe ora gelem nuduhake apa jenenge wahyu lan wigatine wahyu mau tumanjane eneng endi sarta ora entuk tak boyong, aja takon dosa apa kelakon. Durna nggunakake cara-cara sing kasar, Durna nggunakake cara-cara sing ora prayoga supaya kowe bisa menehake wahyu mau tak boyong menyang negara Ngastina. Wis kuwi wae sing dadi omong aku. Kokean ndak ora ana perlune. Mergo aku nek omongan karo kere iki tak batesi. Krungu ora, Gon? Heeh. Nesu ora kowe? Ora. Semar dunekke ngono kuwi ora nesu. Semar ki kere tenan ora? Ayo kere tenan. Ayo wis.
Ngono kok digawe angel. Wong aku melu Semar ki getun kok. Lho. Getun mergane. Saiki tak takon, Semar ra kudune jarene wong-wong kuwi do ngandhake Semar ki titising sanggiwange Semanto. Ismaya. Hah? Ismaya. Ada dewa. Endi nyatane? Ana dewa kok saya kere. Kowe karo aku omahe saya cilik. Nggo ngragati sekolah anak-anak. Piye wis kuwi? Aku ki jane getun, upama ana sing ngepek aku, dadi anak-anak aku trima melu sing ngepek aku aja. Ning angsare gedhe. Aja didelok saka bandane, aja didelok saka ukuran bondo donya lho derajat pangkat. Kowe melu Semar ayem to? Ora. Ayem ngono. Ayem apa wong utange wae kok ayem. Petro dalem Pak. Bagong aja tok jak omong, lakbanen cangkeme. Saya suwe kok neng ati saya ngregetke. Kok sik do meneng aku tak wangsulan. Nggih, ngatos-atos lho Pak, Ngati-ati lho Pak. Ora usah toilet aku ora butuh karo kowe. Nesu Bapak. Arepmu nesu Bapak nesu ora dianggep anak, ora masalah. Lunga nendi? Lunga terus bali meneh. Percuma. Nuwun sewu, pancen leres. Kula menika nampi sasmitaning dewa. Ning nuwun sewu lho. Semar niku mung dadi lantaran. Tegese Semar ya durung weruh napa to sing disebut kanugrahan niku wau jenenge napa, tumanjane teng pundi niku kula dereng saged ngertos. Dadi nek upama enten titah sing pun nampi sasmitaning dewa kudu nggayuh kanugrahan. Lho nuwun sewu, dinteni wahyaning mangsa kala. Mangke nek kula wis entuk sasmita saka dewa, nek pancen kula wis diparingi sasmita, iki lho titah sing kudu nampa kanugrahan, iki lho sing titah kudu nampa kanugrahan menika mesti kula paringke. Tur nuwun sewu lho penemban. Wong gayuh kanugrahan kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Wong gayuh wahyu kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Selagine ngelmu mawon kelakone kanthi laku lekas lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangekese durhangkara. Ngelmu niku nek ora dilakoni lakune ora ana tumanjane apa-apa. Ngoten. Lah niki wahyu. Monggo akeh para nimpuna para surjana sarjaning budi, akeh para pinter, akeh para kaki-kaki, akeh para sepuh sing golek wahyu niku direwangi priyatin, direwangi tapa brata, direwangi tapa. Apa to sebabe disebut tapa? Niku ngrasake wong sak tata apa-apa. Tegese ngrasake wong-wong ora duwe, ngrasake kaya dene wong sing kekurangan, ngrasake kaya dene wong sing ora kecukupan, wong apa-apa. Ngoten. Lah wigatine napa? Resik jiwa lan ragane. Sing jeneng menungsa niku mboten wonten sing suci, mboten kekang sithik mesti kelepetan dedusan. Supaya dadi wong suci niku kudu nglenggana dhateng sakengreh dosa sing wis dilakoni, sranane kudu masuh lair lan batine. Kanthi sarana priyatin, mboten kok priyatin to apa brata niku njaluk karo sing mbau reksa, sing tunggu kali kene aku wene ana kekuatan, sing tunggu gua kene aku ana kekuatan. Mboten, ning golek papan sing sepi sing ora ana swara apa-apa supaya gedhekke nggone wiridan ngagengaken asmaning Gusti, supaya Gusti paring pangapura sakaing keluputan. Niku nek wis resik niku lagi entuk wahyu niku pantes. Angka 2, wong kedunungan wahyu niku nuwun sewu, nek satriya ya kudu netepi kasatriyane sing kanthi apik, netepi kewajibane sing kanthi becik. Nek dadi ratu ya ratu sing apik, nek dadi satriya sing apik, nek dadi lurah sing becik, nek dadi bupati sing apik. Niku bakal entuk kanugrahan mbuh wujud napa. Merga wis iso nglakoni kewajibane kanthi apik, mboten kelepetan dedusan. Nek dadi pendhita sing apik, aja pendhita sing suarane kaya kertas kaya ngoten niku. Lah sampeyan kaya ngoten niku ora diajeni karo sak pepadane. Sing diajeni ming serban kali ketu sampeyan le putih. Ning ati sampeyan lecek, ati sampeyan kebak wulu, ati sampeyan kebak drengki srei panasten patiopen dawen. Niku mboten apik penemban.
Dan tur wong kedulungan wahyu niku kudu iso nglakoni 3 perkara. Mangrungokke mboten kula mejang karo pendhita ampuh mboten. Ning ming tukar kawruh, muga-muga kawruh Semar niku iso dienggo penemune Begawan Durna, iso dienggo tambahan ilmu sampeyan. Wong arep kedulungan wahyu kuwi duwe watak 3 perkara. Inggih menika wujudipun lila, wani lan kurban. Badan lila niku wong urip ning alam padang niku lila karo uripe kudu ikhlas ngelingono. Nek urip niku ming sakderma diparingi, ora njaluk, ora ngemis, ora utang. Sing maringi sing gawe urip. Mula jroning urip ning alam padang niku nek diparingi urip niku kudu nampa apa anane, susah ya wani, lila, seneng ya lila, bungah ya lila, melarat ya lila, sugih ya lila. Aja sok ngresula. Monggo racak-racake menungsa niku diparingi seneng sithik lali ngucap syukur. Ning nek diparingi rekoso 2 dina, le nyebut sing gawe uripe nganti telake garing. Mboten? Nggih napa mboten? Terus saniki kula tak takon, kurban utawa wani, semang-semang samar-samar mengko gek menika mboten badhe sumanding. Nek wis urip teng alam donya niku napa sing ajeng mang tindake niku aja dipasrahke karo sak pepadaning urip. Ning pasrahno karo sing gawe jagat, merga sing iso ndakwa, merga sing iso menehi dosa lan kanugrahan niku sing gawe jagat. Upamane kula ajeng tumindak mitulungi karo maling niki angel digagapi. Ngoten. Maling niku salah. Maling niku kleru, ning kok tak tulungi. Mergane sareng kula takoni apa sebabe kowe maling? Merga wis ora duwe kepinteran, ora iso nyambut gawe, monggo anake kejet-kejet arep mati. Wong maling sing tanggung jawab ki maling goleki sandang pangan anak sing arep mati ngoten niku nek ditutuki wong napa sampean mentala. Lah carane leh kula nulungi ya iki barang colongamu balekno. Nek kowe butuh apa-apa njaluk aku. Ora ketang aku ora duwe ning sing becik anakmu tetep urip. Halan. Nggih mboten? Sing kaping 3 niku kurban. Kurbaning lahir, kurbaning batin. Kurbaning lahir menika dana driyah. Weweh tetulung dateng sak pepadane. Halan. Tetulung dateng sak pepadane menehi sandang wong kawudan, menehi payung wong kudanan, menehi buga wong kaluwen. Mongko tanpa pamrih saniki wis ora enek wong ngekeki tanpa pamrih niku pun mboten nonton. Pun kula tak takon ujaring para sepuh nek tanganmu tengen menehi tanganmu kiwa aja nganti weruh niku gombal wis ora enten. Racak-racake oke-oke wong sugih diparani jaluki sumbangan menehi akeh ning mesti ana tembunge kula mangdongake waras, kula mangdongake rezekine akeh. Niku tegese nyumbang wis ora lahir batin, mergo dadi dol tinuku, duwe didol dadekke donga. Kaya aku ya. Lah. Sampeyan malah krasa dhewe to. Mula nek njaluk kanugrahan gayuh wahyu niku ampun njaluk ning budidaya. Lah sinuwun ngestina mboten kersa ngerkaos anane nek entuk sasmita wahyu niku terus wongkonan dumeh dheweke dadi ratu, dumeh dheweke iso dawuh, dumeh dheweke iso kongkon moh rekasa. Emoh masuh lahir lan batine. Ambok tekan jaman sok kapan mawon nuwun sewu bumi niku tangkep karo langit. Ratu Ngastina menika mboten ajeng entuk wahyu pun nek nganti omongane Semar niku merucut mboten enten nyatane mang suwek-suwek niki cangkeme Semar. Wes Semar Badranaya. Manus maning jajalanan sukertaning bawah iblis lanat. Lah kok dadi kowe malah mejang karo aku, mulang karo aku ke barat kowe. Pindranjana langit kowe ora meneng karo Begawan Durna. Durna iki kondang pendhita manyar-manyar. Pira seswaku iki padha suwita marang pertapan Sokalima. Lah kok dadi kowe mung getibal 17 Ponokawan. Kowe iki mung batur kok mejang mulang karo Begawan Durna. Oh, Semar pinter kowe ora dadi batur. Pinter kowe ora dadi Ponokawan.
Lah kok malah kencomang deleme ngandar-andar ngendukur. Drawiri kaya grojokan ucapmu. Apa rumasamu pinter Semar tinimbang Bengawan Durna? Nuduhke apa ora? Ora nuduhke Wahyu aja takon dosa. Sungsang bawana balik karang kadempel kareane. Gong. Kowe arep ngopo, Le? Bagong arep ngopo? Aku ora ngopo-ngopo mung nang kene kithok kok. Ya wis. Ngegol-goli senengane. Aku ki arep nesu. Ya wis gek nesu. Sik, tak salin. Ya. Wah, nganggo koloran abang iki kostum duel. Oh iya. Training ra tau ganti. Nganti nggon bokong tipis banget. Semrawang bokonge ketok. Apik ta, Tru? Apik jempolmu mlocot ki ora. Nuwun sewu penemban. Nunamit pasang Kalimantan B tinebene ledune dumawahing tawang-tawang. Paripaksa kula majeng wonten ajengipun Semar Badraraya. Lho, iki Bagong iki. Ha iya, kaya ngene Baladewa. Mangsane anggepe. Arep apa kowe? Mendelik mripatmu. Kowe arep apa? Arep mbelani karo bapakmu. Apa diang mbakku wedi karo Bagong? Ayo, arep mbelani cara piye? Ngene, Mbah. Nuwun sewu ya. Sampeyan ki wong tuwa, nek ndek cangkem dijaga. Semelaku nek ditapuki wong ning dalan. Omonganmu iki sampe enake dhewe, Mbah. Ora nganggo petungan, ora nganggo pikiran. Awal pertama sampean teko wis ngece omahe bapak. Bapak ki wong kere, omahe ya wis pantes kaya ngene iki, mula ya kuwate mung tuku lincah, bayahe semen. Wong ki aja sok ngembe karo wong liya. Wis sugih ki mbiyen ra dipari karo Prabu Duryudana. Ha ya. Wis saiki iso nganggo sandangan sarwa nganggo prada mas ngono kuwi ta. Mergo kowe diparingi karo Ratu Ngastina. Ning kowe kelingan mikir jaman semono, aja sombong. Ning ngelingono karo jaman dok nalika kowe ngrekoso gendong Swatama, kowe mbarang ning prapatan. Kowe ora dikukup karo wong Ngastina, kowe seprene iki dadi kere, Dur. Wus. Jangkar karo aku, jangkar ora kuwala tuwa aku mbangane kowe. Bagong sabar Le. Engko ndak malah ora apik. Wis meneng ra kowe? Tenjang tenan kowe. Bapak apa? Bapak dibelani ora krasa. Wis saiki pikiran sapa sing sayang karo kowe? Hah? Kowe dunake Durna karang kadempel tak gawe sungsang bawana balik. Sing maju ngadepi Durna ming iki putramu David Bagong. Tambah David iki gek kapan? Hah? Ngerti ora? Kuwi anakmu sing gedhe dhuwur kuwi tok ndol-ndolke kuwi mung ketap-ketip. Kuwi sing kera kuwi. Mbok diganti matane, matamu kuwi ora. Nek aku arep sapa rumasane? Hah? Mikir. Donya iki ora langgeng, Mbah. Donya iki ora selawase langgeng. Sing sugih kala mangsa dadi kere akeh. Sing kere kala mangsa dadi sugih akeh. Sing bodho nek gelem budidaya dadi pinter merga sinau akeh. Sing pinter merga srawung karo wong bodho ilang ilmune dadi wong goblok ya pirang-pirang. Aku dadi lah pendhita penyakit tenan. Wis saiki arep muni piye mau lambemu muni piye? Wus. Aku Brahmana, wis ngerti. Kowe mau muni piye? Gawe karang kadempel sungsang bawana balik. Semar bakal semaur, mergo Semar ki selawase urip ora tau gelut. Ora tau gelut. Ming gelut karo simbok ya, Pak? Sumo ya? Heeh. Aku nek weruh Bagong nek malah guyu dhewe. Cah kok embuh uteke iki. Utekmu kuwi. Otak kok utek ora. Ya sorry ora. Saiki ngene, nek kowe arep gawe sungsang bawana balik kanan kadempel. Bagong sing ora sarujuk. Pungkep mudhun saka pelungguhan mripate ditutupi. Nangis, Bapak. Lho. Nangis ngopo?
Oh, Durna mriki niki wau ora tak tendhangi. Lho, gene kowe wani nendangi Eyang Durna. Empun saking judeke. Masa bapak dicedhaki Basemar kowe ngerti wahyu sing ngerti tumiba ning jagat to. Tak jaluk karo Durna nggawa keris. Adi nyonyok-nyonyokke Bapak Semar, bapak nganti tiba saka kursi. Terus nangis niki. Nek mboten kula sing ewange ajeng sinten malih? Eyang Durna mentolo karo Kakang Semar. Ngono kuwi ya, Tru. Ya, Tru. Tru. Heeh. Ngono kuwi tenan. Bela dalah Kurawa brabrik. Tangi. Lah setan ki wong tuwa kok dijak Sandiwara. Sandiwara. Beres ta, Tru. Caidan. Oh ya Edan, ora. Bapak kok tok mbruke tok jengkengke. Nanti kaya bulus dengkulmu. Nek ora ngono ndak ora nesu putra-putra Ndara Antasena iki putrane Ndara Werkudara. Ndara Garukaca putrane Ndara Werkudara. Ndara Antarja putrane Ndara Werkudara. Ndara Werkudara itu kuwi muridé Begawan Durna. Nek ora dinganane iki do ora wani ngantemi Durna. Ndara Antasena nesu tenan lho, Gong. Ben Eyang Durna ajar ngono kuwi brubut mlayu banter banget. Ben Nek diajar tenan, ya men. nek Eyang Durna lara, Wes kuwi sing tak jangka. nek nganti engko dinyunyuk nganggo banyu sungut kae. Nyut Durna klekar mati. Aduh. Durna mati, Ndara Werkudara prisa Antasena mateni Durna bapakku. Sing akon sapa? Semar. Semar dipulorosara karo Durna. Semar ngaku, aku mung dikon Bagong, kowe goleki Ndara Werkudara. Mbok cangkeme sing apik, Tru. Ora usah ngedeg-degi ngono kuwi lho. Kuwi skenario-ne sapa? Apa? Skenario-ne sapa? Skenario. Skenario sapa? Ayo kuwi jalan ceritane kok ngono kuwi. Ora. Wis pokoke aku ketanggung jawab. Bagong dalem, Bapak. Wah. Ngono kuwi lho anak ki ngono kuwi. Nek iso ya kowe aja meneng bae. Terus kowe obah. Iya. Maju apa mundur? Tegese obah kuwi kowe ngewangono karo ndara-ndaramu kae ndak dikira kowe anak sing ora tanggung jawab. Ha terus iki kon ngapa iki? Iki ngapa iki? Ayo petruk barang. Kae tekle Dengkulmu melacat. Aku ya temandang ya wani, sing baku anak-anakku kabeh do temandang karya ora usah dadak wigire ngoringa. Kurawa diundurke, ndara-ndaramu kae dibantu aja meneng bae, aja enak-enak nggih. Ngestaken dawuh, Pak. Pendhita ora ngerti falsafah urip. Sing jeneng mati urip ki ning tangane Gusti. Gusti ki sing paring penguripan karo menungsa, Gusti sing menang mateni karo menungsa, dudu Begawan Durna, dudu Kurawa. Iso bengi iki aku menang karo Kurawa? Lho, moncer. Nek Gusti ngeparengake. Bagong bengi iki menang karo Kurawa. Kabul dongane. Kurawa tak ajar kabeh. Bagong pinesti bengi iki iso mateni Durna. Mati kowe bengi iki. Hah? Piye? Ora ketap-ketip kowe? Digagas omong aku. Kowe iki pendhita ora tau mulang karo siswamu, pendhita ora tau mulang karo muridmu. Apa-apa ning donya iki eneng sing ampuh. Ampuhe mergo saka kersaning sing gawe urip. Ngono? Kowe tau ngerti critane Nabi Musa? Radong kowe. Oh, pendhita kocluk. Apa to sebabe tongkate njeng nabi kae kok ampuh? Mergo entuk firman saka Gusti Allah. Musa tongkatmu kuwi tabokno ning Laut Merah. Mula tongkate kuwi ampuh tenan ditabokke ya iso mbelah segara. Mergo apa? Entuk firmaning sing gawe urip.
Ning nek ora entuk firmaning sing gawe urip, kae ya ming tongkat lumrah ora ndek kekuatan apa-apa. Nek sampean ngendelke pusaka saka liwa sing jeneng Cundamanik, nek Gusti ngeparengake Cundamanik mungsuh Bagong ora duwe kekuatan. Ora ana kekuatane, kabeh iki nang astane sing gawe urip. Dudu menungsa sing gawe sekti. Barang kuwi udune sing gawe urip. Ah, bingung kowe. Ora nyandak kowe SDM-mu rendah kok, Mbah. Ayo omong. Jajal apa piye? Arep aku ora nggo kekuatan apa-apa, ora nggo kasekten apa-apa. Nek bengi iki aku dikeparengake menang karo Kurawa, ora kurang jalane. Bagong ora minggat dibantangane Kartomarma pecah siramu. Lho, tenanan ta iki? Lho, iya. Oke, ora masalah. Tak kira mung ngomong-ngomongane. Jebul tenanan to? Iya. Durna ora wani gelut nggunakake Kartomarma. Apa dikira Bagong ora duwe jago? Lho, kowe ngurung jago piring kuning. Ayo ndi? Jagone Semar kaya ngapa? Oke. Enteni kene. Kowe kok mateng-tengok nang kene. Lah aku durung kon rono kok. Ayo rono. Lho, ora basa. Anu mriko. Tau nek nggo jago malah lenggahan mimi tes. Apa? Tes. Oh, kapok ora. Ki, Mike Tyson. Sekali pukul modar mungsuhe. Loh, iki kaya Antasena. Oh, Mbah. Aku ora trimo harus simbah Durna sing ngagar-agari kakene Semar nganggo curiga. Kowe ngagar-agari ngau pusaka nganti kakene Semar njlungkup saka dampar saka papan pelenggan nganti nangis. Apa kaya ngono iki pakardine wong tuwa wajib diajeni. Loh, sapa kowe? Loh, ora ana wong ngapa-ngapa. Semar ki ora ngapa-ngapa kok. Wes. Ora ngaku kowe. Iki saksi mata. Rumangsane Semar tok agar-agare nganggo pusaka nganti Semar drungop ngene. Nganti mripate ditutupi siji. Ora ana wong tumindak kaya ngono kuwi. Ha, tuthuk modar kowe. Ha, den yakin kula ora ngapusi. Wis wis sadurunge dadi perang janjane sing bener sing endi? Aku sing bener. Apa sampean percaya karo aku? Sampean weruh dhewe to posisine Semar kondisine kaya ngoten iki. Oh, lah, berarti bener. apa kaya ngono ki wong tuwa? Antasena, aku ki pendhita Antasena. Aku ki ora tau goro karo sapa-sapa, aku ki Brahmana. Muni piye kowe? Ora goro karo sapa-sapa. Buktine, Truk. Ngopo? Ya ta ya, kowe mau ora to? Durna gawa drei. Keris kok drei. Oh, keris. Semar diagar-agari nganti tiba saka anu kursi mau ya, Truk. Anu. Truk. Ora muni, ha. Heeh, aku weruh dhewe. Niku. Petra weruh dhewe. Keparat Kurawa ora minggir aja klaudha aku sing bakal nglegandang para Sata Kurawa iki merganing patimu. Ah, dadi wis ayo minggir ayo minggir.
sembayang cocok tumbak jebol dadamu Antasena. Siramu mati we Hoi! Oh! Pun mati aku wah modare ayo minggir. Oh. Siwa Surtayu Gatotkaca. Iki. Kowe melu ngewangi Semar Badranaya. Apan menika kewajiban kula. Ora minggat wani karo wong tuwa mati dening aku. Monggo kula adosi siwat. Mati. Wah. Wah. What? What? Oh. Kantong bolong Ndara Durmagati dacal kepala nyoto. Arep ngopo? Lho, gelut maca bal-balan. Yo mungsuh sampeyan kula. Antasena endi? Ndara Antasena kesel. Gatotkaca, Ndara Gatotkaca mabur. Liyane turahe meng aku. Lah sida aku. Ora sida piye wis arep perang kok ora sida ora? Aku nek muncul kowe lah gelem to lho, aku mau yakin sumpah kowe iki nek pelang ngawul. Sane nganggo tatanan yo tatanan manut kula. Manut carane pripun? Oke, ndelek. Ketok kele pancen wong atos-atos tenan. Heeh. Ayo, sampeyan ngantem ping pira? Aku ngantem ping pira? Sapa sing gletak kuwi sing kalah. Oke. Nyo. Aku cek. Nyo. Sampeyan bendoro nek batur kok wani karo bendoro ngungkuli bendoro ndak dosa, Nyo. Pecah cilahmu. Syukur iso mecah cilahe Petruk nggo. Monclot, moncrot, moncelot. Celat. Modal. Ping pira? Manut ping 3. Ping 3. Modal. Nek modal ora kecekel ki rasah karman. Modal, iki sing mati ora kok modal golek modal ki ora. Genep ping 3 gentenan. Lho, anggo gentenan to? Ha iya. Nek ora tenan kowe bathi ora. Oke. Nyoh. Hati. Oke. Wingi bar tau ngantem kambil wis iso pecah kok. Wah, cangkeme. Ngopo? Aku deg-degan Ora entuk deg-degan wong kalah ya ngono kok ya. Lah cang nganggo cumbal kaya ngono kuwi malah deg-degan. Ora entuk omong langsung bles. Oh ya. Yuk. Melah. Wah!
ngene iki padha digdayane, padha ampuhe. Kowe lae ora apa-apa. Lah apa? Kurang pindho. Oh iya. Pindho. Jos. Oh. Wah. Aku nek muni ora apa endi mau wonge. Oh, berarti aku wis buyel. Wis lodo mumet. Iya, iya. Ning kudu tetep terus sapa sing gletak kalah. Oke. Ya, pisan. Yuk. Ping pindho wae, Truk. Oh ya. Ping telu iki pet ngono. Ya pindhonya. Ot. Hahaha. Ala bobo. Ayo kene, Cik, lodo buyel aku. Yo ngene secacaket ndak ranteke wektu. Oke nyo. Cilahmu ndi cilahmu lagi. Tak pasne ndak ula pas. Wis ubah kabeh tak jawang. Lho kok cengele diantem. Lucut Lho. Iki wis tanda-tanda kowe pisan. Lah ijo ngantem kok. Iya kene yo. Oh. Lah popo. Ya. Bagong iki kejem ora. Tasile kepukul aspal le. Gede banget Ora modar. Wis ora cawok glelenge ra jamak-jamak. Le. Dur. Cayo nala cayo. Padake kalah kalau kowe. Wis. Matane. Oh, lek Dengkulmu kowe. Acem Petruk wis minggat. Ayo mundur. Kalah dur. Kalah man. Pun mboten monggo puliya man. Kurawa sapa sing arep maju meneh? Ayo maju Kurawa aja kaya bocah cilik. Maju. Nek perlu aja mbaka siji, nek mbaka siji ketoke kok ora iso menangke Petruk karo Bagong karo anak-anak Pandhawa. Krocok gaman wae li, krocok gaman aja nganti anak-anak Pandhawa iso nrenggalangi Kurawa. Petruk karo Bagonge duncali tumbak, duncali panah wae. Mbak Bagong. Pasien. Monggo. Nggih. Sinten niki? Niki anak kula. Oh, Kang Bajeng. Nggih. Perlunipun Anu dereng supit. Etre aja ya, Tre. Etre tangane iki ora sang ngene. Etre mati aku, Tre. Mati aja aku wis tuwa, Tre. Aku wis supit. Aku kersanipun model pripun? Diponi napa?
Pun derek Pak Bong mawon, Pak Bong supe tajeng dinapake. Nggih, tergantung regi. Oh. Nek sing larang niku mboten krasa. Lah kersane pun niki gandeng bocah nakal. Sing krasa mawon perih mboten napa-napa. Siap. Tenggo nggih? Nggih. Pun. Aduh. Petro mati aku, Tru. Ora kurang ajar. Pun gak diuculi. Lho, pun sepuh. Pun medal brengos. Nggih. Pun nggih ngajak Petro mati aku. Petro mati aku mboten cah bengok-bengok. Mengke ndak kecuwes. Nggih, anteng. Ini cah bagus. Aduh Petro. Ayo. Kelas pinten Li? Sekolahe nanti Li? Sekolahe teng pundi cah bagus? Sekolahe kelas pira Li pun nggih? Pun. Aduh, kalian tuh kagungane. Bagong setan, Pak. Aku kok ya ora krasa. Sorry ah, nggonamu kedawan kok. Nyelip nggone sengkune. Ayo njuk ngapura ta seedan kok larane kaya ngene kok. Untung aku isih diayomi karo sing gawe urip. Luput nggon aku nggone Petro. Kayak tatu arang keranjang. Aduh. Turun. Perang le. Mungsuhe Antasena. Mbok modar nek kula wani. Karo Antasena ki rawani. Oh, terus terang kula mbangane mengke kewirangan. Muni wani ning kalah. Malah mirang-mirange to. Lha niku wonge jujur. Anak Pandhawa sing kula wedani dhewe Antasena jelas. Mboten dedeng aling-aling dedeng kula rawani. Liyane Antasena kula bekok awake. Gatut kaca. Loro niku kula rawani. Siji Antasena loro Gatut kaca niku. Nom-noman sing gegirisi. Mula-mula rawani. Lah liyane Antasena liyane Gatut kaca maju idak-idake. Antarja niku nggih telu niku kula rawani. Caedan. Antasena Gatut kaca Antarja rawani. Kira-kira wani marang sapa? Wonten sing setri lho. Beda nggih. Perang paling penane ya padha wae. Kana Petruk diajar, Bagong diajar, Semar diboyong ning Ngastina nek pancen ora gelem ngaku, mengko ning Ngastina disiksa Semar supaya blaka wahyune apa arane tibane nendi nggih. Mboten ketang kalon-alon. Oke. Sapa ketok mungsuhe Dursasana.
Nendi to? Ngaso to. Niki sing maju kali Petro, kali Bagong, kali Garing. Mengko dadi kira anak-anake Semar ora tanggung jawab ora gelem tumandang karya. Bagus. Ning nang kene bakal tekaning pati. Sing kandha sapa? Mati urip ora ning astane Ndara Dursasana ning astane sing gawe urip. Wani ya lho sing tawedeni apamu? Candal tutut awakmu mutar kowe Mang Cobi kali Petro. Nah aku diajar Dursasana ngono ki seneng. Apik, masa perang kok nganggo kaya irama ya? Canda banting ting jotos tos. Ciwit banting jotos pingkal. Tang entak untuk entak. Aku nang kono melu joget terus. Oh setan iki. Berarti kowe melu seneng kowe. Bunga kang tanpa upama. Mundur. Sakit diajar Dursasana malah dene le gagah. Mundur ah. Ora nganggo trik kowe. Gus, apa? Mriki, Den. Apa? Dursasana maju. Petro kalah. Terus aku kon maju, aku kesel iku. Ngaten mawon sampean rasa tumandang ning kula mangkai kekuatan supaya kula iso menang Dursasana. Kekuatan piye? Manut. Mangkai napa ngoten? Ngene bae. Nek aku tak mlebu ning awakmu piye? Terus kowe iso gleleng, iso ampuh, ora lara, ora iso mati, iso ambles bumi, iso apa wae. Kekuatanmu ning nggonmu kabeh. Serius. Tenan. Carane aku mlebu ning awakmu. Yo. Ndak serak tekan ngene, metu ngendi foto cangkem apa? Ora sedeng. Kok kene iki ciut ning ngombo iki. Caidan ora. Kowe ngamet ambegan wae. Kowe ngamet ambegan. Aku mlebu ning awakmu. Menawa aku mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo diantem Dursasana ora lara, diapak-apake ora iso krasa. Gue kayak maju neng pabaratan medhoke Dursasana ya, Gong. Nek wis ngono, kowe dadi wong menangan. Saka tak mlebu ning awakmu. Mbah. Slamodar. Nek ngampet tambekane wis kesuwen. Ya wis kek ngampet tambekan. Kan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winaya ing asepi. Gong mleko. Lho, sampean nang pundi? Aku ning awakmu. Walah. Dan kok ora mbrenjol. Ya iya. Gus, apa? Ora mangani ati lho. Ora.
Engko nanjur mangani rempelo barang. Modar aku ora doyan remplomu ijo mambu kaya ngono. Penyakiten iki. Wis maju. Amo Suramata ora tempe. Kula nek digawe apa-apa ora apa-apa. Wis to, sirahmu ulungno nek diantem ora krasa. Ah, mati kowe Dursasa. Ngopo, Tru? Bagong diangslupi Antasena glelenge Raja Majapahit. Mbok kula diangslupi. Lho, kowe meri apa piye? Meri. Ben ketok sing temandang niku anake Semar kabeh, putra-putra ora ketok. Ngoten lho karep kula. Yo, ngampet-ampekan. Nggih. Ing Tan Samar pamoring sukma sinukmaya. Pinayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Pun Den, wis. Kula iso napa mawon? Iso apa wae, ambles wae bumi iki iso. Oh nggih, nggih wae. Wis. Ngopo garing? Mbok kula dibantu Den. Dibantu apa? Wong Bagong gleleng, Petro gleleng kok kula masa ora entuk gleleng. Mang mlebu teng awak kula. Sesak. Alasan ora. Kersa mboten? Ora kersa nek dikongkon apa-apa aku mah. Yo, ngampet-ampekan. Nggih. Aduh. Kepentut ya, Ndara? Ora apa-apa, ning nggo aja. Nggih. Wis, Non? wis. Wah, apa sing iso pamer ki mung kowe tok, Truk? Sing iso pamer ki mung kowe tok, wer. Kula ya iso mabur. Iso. Carane? Sikile gedruk lemah ping 3. Kok suarane banter banget. Iki tekle ya. Sikile iki lincip ngene iki. Dadi nek nggo gejluk seru banget. Wis ya wis. Nggih. Pak. Mutiara ora kowe. Wah, gleleng. Waduh, ngendi-endi ketok iki. Nek ra golek kamar mandi ra ono gendenge. Ngandel ora. Oh, kok ya isih ana ya ana wong ngadus tanpa gendeng. Wah, tua banget asem. Ompong meneh. Wis ora nafsu babar bahasa. Ayo, kamu selamat datang. Edan. Kepanjingan apa iki? Ayo, Matno Sastra Cendrawasih Jaya Kawijayan. Wah, setan alas. Oh, ngatasi gedibal diajar ora lara babar blas welo wadake. Edan. Ayo malesa piye? Malesa. Kon males aku. Malesa. Tak males pisan aku rasa dadak ngantem ora nendang, ora gajul, ora nempiling. Lho, arep males ngopo? Waspadakno Dursasana. Bagong wis kanggonan ngelmu seprapat jagat wis tamat. Wis tau ora Bagong iso mendlep ning jero bumi? Lho. Apa iso? Weh, kowe ora iso ta? Aku iso. Apa iso tenan? Iso, kena-kenan. Timatke.
Lho, ketok ndase tok. Lho. Piye ndase dindelepke ora? Heh? Ndase dindelepke ora? Apa men kon tingil-tingil ngene iki? Rugi lho iki nek ora dindelepke. Wae dan delepke sisa wae edan. Loh, ngapa truk nang kene? Apa rumah sama aku rasa ambles bumi po? Wedan! Kok kowe barang iso ambles bumi? Acah gleleng kok. Oh, iki mesti dibantu karo Ndara Antarsa kowe. Lah iso lah, wite napa kowe tok sing dibantu ora? Tak kira ketiban bluluk ya. Wah, gareng galo ngosek-ngosek ning Dirgantara. Wah, ngoyak Dursasana ya. Wah, ayo, amuk Surakarta. Wah, ya dia. Iya. Wah, ya. Wah, ya. Wah, nutuke le prigel. Dursasana diajar. Weh. Kok apik ngono kae. Metu kok nang dhuwur. Akene ra iso mabur langsung tiba. Nyakit tenan kok ora. Rumangsak. Ah kowe kulino pamer kok. Wong nek pamer ndara-ndara iki ra seneng karo wong pamer. Ya, Truk. Iso ora usah dipamer-pamerke. Kowe iso mabur. Lihat. Lho. Iki. Aku ora iso ya, Truk. Ambo, kowe coba kowe. Nek jarine Ndara Antarja iki nek ambles bumi aja nglumah. Kuwi nandhake nek kaya wong dijempluke ning luwangan dadi wong mati, mengkurep. Oh, masa? Heeh. Iya. Nanti Truk ngegipke irung. Irunge toklek kok. Modal. Ah, ponokawan ora minggat, tunda malah modal ayo le. Ayo, ayo. Ning nuwun sewu. Sampeyan do nalika nampa Cundha Manik kuwi rak diweling karo dewa to. Cundha Manik kuwi iso tok tamake karo sawijining wong sing sak timbang sak bobot kekuatane karo Cundha Manik. Nek pusaka kuwi tibake karo wong sembarangan tegese kekuatane ora sak timbang sak bobot karo Cundha Manik. Cundha Manik kelangan kekuatan. Monggo Antasena wis dipasrahi karo kakekne Semar kon jaga katentreman Karang Kadempel. Jiwa kasatriyanku tak junjung dhuwur. Aku yen muni iya ya iya yen ora ya ora. Kuwi jiwaning satriya. Dadi nek aku saguh ndepani padukuhan Karang Kadempel aja kok mati dadi bleduk tak lakoni, Mbak. Kula nek pancen Mbak Mentolo karo aku Batenana, nyo. Aku ora apa-apa lahir batin. Ikhlas. Aku urip ora le tuku, ora le njaluk, ora le utang. Ming sak derma urip diparing karo sing gawe urip dene patiku lumantar Cundha Manik. Aku ora apa-apa, malah bungah dene patine Antasena. Dadi lantaranku mati ya kuwi simbahku sing tak tresnani Simbah Durna. Wis kek tamakno. Dagi. Ning pomo dipomo eling dieling. Nek nganti aku mati, mongko iku keh sing padha mresani. Kawula sak Karang Kadempel do weruh kabeh. Ponokawan do ngerti kabeh. Aku mati
ana sing mlayu ning Jodipati ladul karo bapak. Nek Antasena dipateni karo Simbah Durna, perkarane ora usah dadak ana perkara piye-piye nek bapak ki nek ngerti anake dipulosara karo wong mesti ora trima mergo salokaning para sepuh nek arep netangi kampurkaning wong lanang ki siji bedangen bojone, loro bebedanen anake. Kuwi wong lanang mesti muntap. Monggo aku tok bebeda, aku tok pateni, bapak mesti muntap. Bapak muntap nesu goleki sampeyan, wis ora percaya karo sampeyan. Wis ora percaya karo Begawan Durna. Kabeh ngelmune balekke kowe, Werkudara karo Durna mungsuh. Nyo, patenana. Aku patenana sisan. Wis wis. Salokaning para pinter nyebutake nek kepengin netangi kamurkane wong lanang siji bedangan bojone, loro bebedanan anake. Aku wis nglakoni kuwi. Aku SMS bojone Petruk konangan. Aku doyak nganggo linggis karo Petruk. Kaya ngono dadak diomongke nang kene. Jengkulmu ki ora. Wong kok senengane babar wirang karo aku. Oh, Mbah. Ning kosok baline aku mau ora crita, Bagong mau wis crita karo kowe bab perkara ampuh urane pusaka iku ora saka sing duwe, ning saka sing gawe urip. Pusaka ki tamake dadane Antasena ora apa-apa, kosok baline ana wong tuwa tak ingel-ingel. Ana wong tuwa tak gawe wirang ning Karangka Dempel. Isa tumiba marang sapa titah ingkang wis tinuding nampa kanugrahan. Aku tetep njaga katentreman Karangka Dempel. Matur nuwun, matur nuwun. Ning napa sing kula aturke sekawit tak sampean mboten supe to Ndara? Sing endi? Nalika semanten kula entuk sasmita supaya wahyu enggal tumedhak menika sinuwun-sinuwun ingkang sampun kula aturaken kala wau kedah rawuh enten Karangka Dempel. Lah niki sing kula bingung. Kula ngrumangsani jejer kula menika ming wong cilik, kula menika ming batur, kula menika ming Panakawan. Nek nganti kula cumalena ngrawuhaken para priyagung mongko nika mesti kaning titah. Dosa napa sing badhe kula sandhang? Mula kula nyuwun iga pertikele ndara-ndara kula. Ngene wae. Kakene Semar ora sandadak tindak ning ndi lenggah prayoga ning Karangka Dempel. Terus aku tak sowan ana ing negara Ngamarta. Tak ngaturi rawuhing Siwa Darmakusuma. Lah nek ingkang waduka, ingkang bapak duka, pripun, Ndara? Aku tak matur apa anane ngembet karo kahanan iki. Terus ranane supaya sami kersa rawuh teng Karangka Dempel, kuwi nganggo caraku, ora usah kuwatir. Kula jaluk ampun dadi perkara lho, Den. Ora. Upama dadi perkara aku sing bakal nanggung. Nggih, kula manut. Yen pancen Dimas Antasena budal marang Guru Ngamarta. Siwa Semar aku tak budal marang Ndarawati. Ujupe tanpa beda kaya dene Dimas Antasena. Ning wangsul malih kula atur kula sekawit nek enten apa-napa kula ora ngojo-ojoki kula ora njaluk tulung. Ning niku igo sampeyan. Yo wis aja kuwatir aku sing nanggung. Nggih matur nuwun. Aku tak budal ning Mandura. Tak sowan Kanjeng Baladewa. Siwanayantaka, Ndara Antarja nggih mboten kula ya ora njaluk lho, kula ora utusan, kula ora kongkonan, kula ora kepingin ngereh kalih ndara-ndara kula ning niki igo pertikel sampeyan. Ya, nek ana apa-apa tak tanggunge dhewe. Ora usah kuwatir Siwa Semar. Matur nuwun. Ning aku njaluk supaya ana kancane greneng-greneng ning dalan. Garing ben melu aku. Waduh. Nala Gareng melu nggih ngestaken dawuh. Petruk melu aku. Nggih, siap. Bagong melu aku. Waduh, liwat drone bumi iki, Truk. Wis genah ra ana bakul. Drone bumi kok kono ana bakul iki arep dodolan mayit apa piye ora. Ngeleh iki. Ya wis ra apa-apa. Bejane dhewe-dhewe kok. Do melu ndaramu ning aja lali karo kewajiban ya, Tole. Mampira ngara romba.
padha nglakoni kewajibane mengko nek ispurna kewajibane terus nderekke ndaramu ngestake dawuh Bapak yo reng melu aku ayo Petruk melu aku ayo Bagus melu aku nggih mengke nek kula pun rampung gara-gara kula susul to lho yo arep guru-guru sik nggih yo wis nek ngono guru-guru ning aja suwe-suwe engko ndak tak tinggal ado nggih mboten anu kok genepi tata cara pepakem kemawon nggih heeh mengke kula nusul Ndara Antarja kula liwat dhuwur mawon nggih man tinggali 500 Agung ya iku tenan bocah iki jare. Mengke nek kula ngelih teng dhuwur sampean liwat bumi. Iya. Aku tak liwat dhuwur mawon. Sampean liwat ngisor. Iya. Nggih 200 lah. Iya iya wis. Saya medun tetep oke. Lah iya. 200. Wis yo aku tak mangkat, Jiwa Semar aku tak mangkat. Siwanayana aku tak budal. Mugi-mugi saged ngrawaken para ingkang kula kajengaken rawuh enten Karang Kadempel. Bektiku katur ya Pakdi. Iya tak tampa. Wah, caidan. Padhararja sapraptamu. Pangestune Bapak wilujeng, Pak. Aku ngaturke bekti, ya tak tampa. Anakku Antasena Padhararja. Pangestune mak cilik Madukara slamet tekaku. Aku ngaturke basaku katur ya mak cilik. Ya Antasena tak tampa. Atmajaku ngrandu gumbala. Ana wigati apa dene sira sowan mangka tanpa tinimbalan semune gita-gita ana wong wigati mara matur marang awakmu Punta ing Amarta nggir sepisan ngaturake bektiku katur ngarsaning Pakde Bapa Kyai Njodipati lan mak cilik Janaka ndungkap angka loro sowanku iki ora saka karepku dhewe nanging sowanku iki mligi aku diutus karo kakekne Semar. Sira kula diutus dening kakekne Semar tegese Kakang Semar Badranaya. Bener. Wigatine apa? Kakekne Semar kuwi bingung. Kakekne Semar kuwi nalika semana bingung merga nampa dawuhing dewa yen to Karang Kadempel kuwi dina samengko ketaman Pegebluk. Karang Kadempel ketaman Pegebluk ya. Apa sira Antasena wis nyatake dhewe? Aku wis tekan kono, Pakdi. Akeh para kawula ingkang kekurangan sandang pangan, wekasan padha urip ngrekoso satemah teka lelara ingkang tumpuk matumpa-tumpa. Akeh kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk tekaning pati. Monggo nalika semana kakekne Semar dawuh karo aku, yen to kakek Semar nampa sasmitaning dewa, Karang Kadempel iso waluya nirmal temah jati, jati temah mulya. Yen to ketenggan ya kuwi kewinastan Pustaka Jamus Klimasada pusakane pepundhenku Pandhawa. Mula kang sangka kuwi sowanku ing negara Ngamarta iki diutus dening kakekne Semar supaya nyuwun ngampil Pustaka Jamus miyang Jimat Klimasada. Malah ngendikane kakekne Semar pasrah bongkoan karo Antasena. Gandeng Antasena dianggep wong sing wani sarta sembada matur marang pepundhen Pandhawa. Welinge kakekne Semar nek nganti Pandhawa ora maringake Pustaka Jamus Klimasada, aku dililani ngamuk ning negara Ngamarta. Merga kakekne Semar kuwatir yen ora iso gawe sirep pagebluk sing tumanduk ning Karang Kadempel, ndak disengguh kakekne Semar kuwi dadi pengarep sing ora iso ngayomi mring sagung kawula sak Karang Kadempel, Pakdi. Permara ramang swamya ngambrang kati karunaning kasose yen aning marga malalat tumiring Sang Kanda Wastratmaja
leng lalu mangulati kocap kacarita nalika semanten andadosaken dukaning Risang Bratasena sigra majeng ganya lenggah Sang Werkudara anatap ingkang putra Sang Antasena. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging Risang mawe kandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliur. Wah caidan kenapa perkara kepengin jaluk pustaka Jamus Klimasada nyilih pusaka kok dadak tembungmu sajake wani ngiyas karo wong gerang. Antasena kowe iki anake Werkudara teko kowe wani ngucap yen to barep kakangku ora maringake pusaka kowe bakal ngamuk ning negara Ngamarta. Wah, bayi ora ngerti tata krama. Sik, Pak. Aku matur ngersaning Pakde ora ana perkara karo bapak. Wah, mleko matamu. Pusaka Jamus Klimasada sing duweni ora mbarep ning Pandhawa sing gaduh, Pandhawa sing duwe. Wah, kowe omong yen ora rembugan karo bapakmu, kowe ngiyas karo wong gerang, kowe ngece karo wong tuwa. Kadanging pun Kakang Yayi Werkudara teka landhep dengkul paningaling Syadi. Antasena matur kaya mengkono mau mesti wae ana pawadan. Apa ta sababe dene Kakang Semar wani nyuwun ngambil pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Janaka kula wonten maring adhawuh. Ndakna kamurkaning Kadang Munjadipati matura marang Werkudara yen to pun Kakang pribadi ingkang bakal ngasta pustaka tak aturake marang Kakang Semar Badranaya. Ngadepi karo bapakne. Bapak sing salah. Salah perkara apa? Nek ngerti anake kaya ngene iki dikandhani apik-apik nganggo swara ya aku manut. Kok dadak dugang? Apa anggepe sisa dugang ming kowe? Wah, setan kowe ya demit. Demit anak-anak setan. Wong edan. Wani karo aku sing tak wedeni apamu, Pak? Wah, deplok ndas, wah deplok sik kowe. Oh, ayo. Jandon pokoke. Wih, ore kowe klumake. Jelamro ngopo ngadang-adangi karo kakangmu Kakang Mas wonten jawipun Koko Prabu Punta bilih Koko Prabu piyambak ingkang badhe ngaturaken pustaka Jamus Klimasada dhateng Karang Kadempel kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran sampun ngantos nuruti dhateng harganing kanepsa ingkang mubal babal wekasan Kakang Mas Gendak Sikara dhateng Kang Putra menapa mboten lingsem dipun pirsani para kawula sak negari Ngamarta. Piye kok leren teruske ayo. Wah, setan. Apa dikira aku wedi karo kowe? Aku ya ora wedi karo bapak. Aku mbelani bapak kakene Semar.
Bapak sing marahi aku nembung apik-apik karo Siwa Punta kok bapak ndugang karo aku. Mergo cangkem elek. Ora perkara cangkem elek ning nek dikandani aku ki manut rasa dadak aku ditendangi. Ngandani anakku ora nganggo kasar. Wah, minggir jan kok tak tendangane. Ayo ngejak pirang dina tak rampungi legane kantiku. Iso leren ora? Nek ora iso leren aja mungsuh bapakmu ayo. Mungsuh aku, pamanmu. Iya iki kok mandek. Gayeng e. Syukur malah melu-melu senengane. Wah ngampleng pas mata e. Antasena dalem lek. Wakmu ing Ngamarta wis budal ngaturake pustaka Jamus Klima Sada marang Karang Kadempel. Tak suwun Pak karo Bapak aja keri. Tindak ning Karang Kadempel. Wah, Antasena sejatine ning apa? Mengko Bapak prisa dhewe ning Karang Kadempel. Awur-awur-wurahan tengaraning ajurit gong maguru gongso tetekaya butulawur pandriting turangga esti tetuka wonten timbalanmu Raharja sowanmu pangestripun Prabu Wilujeng Petro wonten dawuh totok gundulmu wonten dawuh sinuwun Raharja sak sowanmu nggih pangestunipun sinuwun Ndarawati Wilujeng eneng apa Gatotkaca wale-wale menapa nganti dhateng Punakawan Petruk kinarya saksi tama badhe atur kula ingkang kula unjukaken kersanipun Kanjeng Wing Ndarawati bab sing kepiye Karang Kadempel Ketaman Melaing Jawata lho Karang Kadempel Ketaman Melaing Jawata kasinggihan mekaten apa sing dumadi kathah sesakit kawula enjing sakit sonten tiwas sonten sakit enjing kapraloya wo dawuhipun Kyai Semar Karang Kadempel kedah tinenggan senjata cakra kalian Sekar Cangkok Wijaya Mulya lho senjata cakra karo Sekar Cangkok Wijaya Mulya kasinggihan mekaten tatkala narpa Kresna tan tulusa hanyakara ring mring Sang Resi Jahnawi Suta Gatotkaca wonten timbalan upama wakmu ing Ndarawati ora maringake piye sampun kawaringan Purbawasisa kaliyan Kyai Semar kula kedah meksa dhateng Paduka Prabu lho meksa piye kula kedah jiat dhateng Paduka Prabu kula suwun Kandirudha paripeksa lho tegese kowe wani karo Wakming Ndarawati ora wani sebab apa Malang kerik wis tak tekati yen ora entuk trima mati ning Ndarawati tinimbang bali ning Karang Kadempel didukani karo Siwana Yantaka ya kae sing mburi kene tak buandem watu sirahe muter aku iki romansaku arep ngopo-ngopo kok salah to apa melu ngadeg melu malang kerik kok kleru lho kleru wong derajatmu ki batur kok malang kerik Setyaki ngoten nggih ngono kok omong karo Setyaki lho wong kula niki mung batur kok musuhe Senopati ora entuk
tetep kula suwun wani karo aku sing nawedene apamu kowe lah dalah mati dening aku kena senjata cokro niku ursanipun pripun lah kowe butuhmu apa senjata cakra kaliyan sekar ayo wis kuwi gawanen diwas mempeng diwas ngombe obat minggat nggih oh ala melu seneni ora melu Gatotkaca wonten timbalan Kakang Semar kuwi gedhe lalabane tumrap nata ing Ndarawati nggih aturna ngestaken dawuh ning lilanana awakmu ing Ndarawati uga bakal ngetutake lumaku ning pusakaku monggo kula dherekaken rawuh wonten Karang Kadempel Kanjeng ora Smobang mangaruna katinetrane nganggo rapo kanikara sageter kene dongane nggung lirwowo sing pine panca pepetoke ngayamana lha ta Kontorjoy kasinggihan mekaten Bu lho Bagong iki nggih sinuwun eneng apa suwane Mandura wale-wale menapa kok nampi dawuh timbalipun Kyai Semar Badranaya kula kautus supados sowan wonten negaring Mandura lho ora diutus dening para Pandhawa malah diutus dening Kakang Semar Badranaya kasinggihan mekaten wigatine ingkang wigatos namung badhe munjuk atur bilih samangke Karang Kadempel ke Taman Pegebluk masa menu wae wong ayem-ayem mawon kok kok tak sikut raimu lho kok menengo wae oh nggih Karang Kadempel ke Taman Pegebluk saged waluya nirmala Temah Jati Jati Temah Mulya menawi tinenggan pusaka Mandura lho Karang Kadempel ke Taman Pegebluk wisane waluya nirmala Temah Jati Jati Temah Mulya yen to ketunggon pusaka Mandura kasinggihan mekaten pusaka Mandura apa Kyai Nenggala, Kyai Alugara badhe kula suwun kula boyong dhateng Karang Kadempel. Piye? Anus maning jajalan sekurtane baune iblis lanat. Wah, dalah ing atase Semar Badranaya derajate kaceplik. Wong loro saudan telu saurupan wani nyuwun ngampil pustaka wujude Nenggala kalawan Kyai Alugara. Lah ing atase ming sadrajat padukuan bae ke Taman Pegebluk kok tumbale dadak nganggo pusaka negara Mandura ki anggepe piye? Apa rumangsamu sak penamu dhewe kowe nyuwun ngambil Nenggala karo Alugara? Diem. Ora bengok-bengok to, Bol. Baldasmu kowe. Panus maning jajalan ora. Ratu dipal-palke. Niki mengkari ento apa ora? Nek ora ento ndara antarja ajeng ngamuk teng Mandura. Wah, dalah areng ngamuk piye? Ngamuk punggung tegese piye? Tegesan. Bagong Mandura. Iku namune susro tenane, kaya nggo sound system. Yai, piye? Kaget aku ngandan. Wong kok ora tau iso sabar. Ayo bali, mboten, Bu. Bali ora? Mboten. Wangsul menawi kula mbeto Nenggala karo Alugara. Ora gelem bali. Mboten. Kowe mangkel karo Baladewa. Kowe bocah wani karo wong kerak kowe.
Boten wong ora pelek. Ayo, kandhano bapakmu ora wedi aku. Kowe iso dikandhani apa ora? Kowe aja nentake ngampurkane Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku wong tuamu, kowe aja ngeyel karo aku. Kula sampun prasetya dhateng Kuwa Semar Badranaya. Menawi kula mboten saged mboyong nenggala lan alugara, plalah kula tekaning pati wonten mriki kula enthengaken wae. Wah, iblis lanap. Kowe malah nentang kamurkane Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe kepengin jajan nesune Nata Mandura. Koko Prabu kula aturi sabar. Apa iki? Marai ra gayeng. Kene wis gayeng wis Koko Prabu kula aturi sabar. Ngangkring. Oh ngedan. Pono kawan kok ya werna-werna Koko Prabu sabar. Kresna. Inggih. Lah kok dadi kowe ngendhak kalawan kamurkaning pun Kakang Mandura. Koko Prabu. Menapa dipun aturaken para putra menika saestu leres lho. Bener piye? Karang Kadempel mbetahaken bantuan saking paduka Kanjeng Koko Prabu. Lire piye? Sabab kula ugi sampun ngaturaken pusaka kalih. Lho, Ndarawati uga ngaturake pusaka loro. Inggih. Senjata cakra kaliyan sekar cangkok Wijayamulya. Sing boyong sapa? Gatotkaca. Mila menawi Antarja dipun utus wonten negari Mandura supados nyuwun ngampil nenggala lan alugara menika sampun trep. Ning nenggala alugara kok ora bakal iso pisah karo Kakang. Inggih, panjenenganing Kang Asta sing wigati rawuh ning Karang Kadempel. Oh ngono. Inggih. Ya, manut aku. Karang Kadempel aturing para putra ke Taman Pegebluk. Pripun lek kula lajeng matur. Sampeyan mesine prisa nek Karang Kadempel niku ayom ayem tentrem. Lah ra tenan to. Wah pancen mung do diapusi iki piye iki? Kok Prabu sabar rumiyin to, sabar rumiyin. Kakang Semar ngaten menika mesti kemawon wonten ing dipun kajengaken. Ya piye? Tak rungokke aku. Kula pancen pasrah rawuhipun para pepundhen kula. Utamanipun Ndara Puntadewa, Ndara Kresna, Ndara Baladewa.
supados rawuh teng areng kadempel amargi kula niki entuk kewajiban. Lho, kewajibane apa? Kewajiban kula matedhakaken kinarya lantaran tumedhak ing kanugrahan ingkang badhe dipun tampi ndara-ndara kula sedayanipun ingkang sami rawuh wonten ing Karang Kadempel. Utamanipun Ndara Puntadewa, Ndara Kresna, Ndara Baladewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Mergi tentreming jagat menika sampun dipun sampiraken dhateng pundhakipun ingkang sami rawuh wonten ing mriki. Ndara Puntadewa nika pambayuning Pandhawa benjang kedah mangrurah satru murka ingkang pengawak sata Kurawa wonten ing perang Bratayuda. Menawi Kurawa sirna jagat menika badhe ambabar donya anyar ing kebak katentreman. Sinuwun Kresna menika pujangganipun para Pandhawa anggenipun badhe nuntun lampahing perang Bratayuda. Tanpa nata Ndarawati katentreman boten badhe kababar wonten ing donya langkung-langkung sampeyan iku titising Sang Hyang Bathara Wisnu Dewa sing tukang andum kabagyan ya katentreman. Kosek lah banjur gandeng ceneng kalian Koko Prabu Mandura. Kula mboten wani narbuka ndisiki karo kodrate sing kuwasa. Ning nuwun sewu ajeng kula buka sithik mawon. Arepa dikaya ngapa sinuwun Mandura benjang kinarya dados cucuking ngajurit saksampunipun perang ageng Bratayuda. Anggenipun tansah ngayomi jagat menika sesarengan kalian putra wayahipun para Pandhawa. Lho, Kresna iki karepe piye Koko Prabu? Sampun mangke Koko Prabu badhe pirsa piyambak lalampanipun. Ning ngendikanipun Kyai Semar menika dipun ugemi. Mongko sing duwe Pandhawa sinuwun Puntadewa sing dadi cucuking pusaka jemparing utawi landheping Bedama Ndara Werkudara lan Janaka. Tanpa Ndara Werkudara lan Janaka sing duwe niat ngisah sangkara murka tentrem menika mboten ajeng isa digayuh dumugi jaman menapa kemawon. Niku estu. Lah terus piye Kakang? Ngentosi sedhela mawon, Ndara. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang angajaping tawang susuh angin ngendi nggone pukulun sangasih prana Semar. Ulun mung bakal ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan jumbuh kelawan sasmita ulun ingkang wis ulun dawake kelawan jeneng kita. Kita wis bisa nglakoni nglumpukake para-para ingkang bakal ambabar katentreman jroning jagat. Ya kuwi kita Puntadewa, Kresna, Baladewa, Werkudara padene Janaka, pangareping para luhur ingkang bakal mbabar katentreman ning jagat raya. Mula seksenana dina iki bakal ulun patedhakake ya kuwi ingkang winastan wahyu katentreman bisa kinarya kekuatan lahir batining para-para ingkang wis kajibah mbabar tentreming jagat sawiku iki Semar. Ngaturaken panuwun Pukulun. Iya tiba sepadha-padha. Pukulun ngaturaken panuwun, Pukulun ngaturaken panuwun, Pukulun ngaturaken panuwun. Wah, penang kakekku aku ngaturke panuwun. Pukulun kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Padha manunggala. Nadyan durung ditunggalake kelawan lelakon utamane si Baladewa nanging besok bakal ditunggalake lumantar lelakon manunggal kelawan para Pandhawa. Ngestaken dawuh paduka Hyang Adi Pukulun. Mati aku Petra, aja Petra, mati aku gak apa Petra,
Jabali. Oh iya Petro, iya. Iya Petro, aku njaluk ngapura Petro. Bali kono, ora ngasto, kaya lagi do rapat kok arep dikaco. Oh iya Petro. Ayo sengune arep apa kuwi? Iya Petro. Kurawa anggere do rapat ditelono. Mbangane diajar Ndoro Werkudara lu wong tak ajar. Oh iya. Kaya bali wis. Ayo dite. Ora ndedek. Ayo mulai kono, mulai. Karto Marmar ngopo? Iya Petro. Ayo bali-bali kabeh, bali kura bali ora bali awase. Kok geger blek-blek ditutuki apa Petro? Durna kok ajeng munggah teng pendopo Pedukuhan Karangkadempel ajeng gawe kisruh njaluk wahyu. Pajar ning dalem. Kurawa undurke. Lah ya syukur. Werkudara. Iye. Wis ora nyambut gawe kowe. Yo. Petruk ngaturake panuwun. Ora mbok sifat mbaran. Lha kula tepasi kok menan. Kuntal kabeh penyakit-penyakit do kuntal kabeh. Pun saniki pun tentrem samudayanipun, pun pikantuk payu katentreman muga-muga. Ayo Pak, ngendi kok Pak? Sak pengker kula pamulangan ageng luhur mriki mugi tansah pikantuk katentreman lan tansah hanjayeng bawana sinuwun.